Kalau YouTube jalan ngono ya. Ya. Nah iki 500 saja sak yuta. Ora sampe mikir basi. Apa-apa. Kawan iso kalih tetan. Ora apa-apa. Mungkin dasarnya sepi hati loh. Enggak bisa. Tenan ora apa-apa. Saya anto. Lah, teko kono. Ya men kok. Tekan kono ora apa-apa, kancaku gen gumun kok. Saya dikira lagi ora dikira pecahan kok gen gumun dak. Sama mana? Oh, 70. Sita. 50. 40. 30. Selawenya. 30 bat ya. Selawe. Jadi, nyati. Menyatu ora? Ora. Kita murah ta? Bisa itu. 10.000. Halo 10 yo cocok. Oh, kok cocok. Apa kula aku 3.500? Epake. Kita ada kula nyanyang. Nganyel ngimpi kok. 35. 30. Selawe remo. Selawe. Oh, dengan tani ra ngono. Baleni. Kane Bu. Sidak 5. Sidak 50. Sidak 50. 40. 30. Selawe. 20. 15. Mereka nyaris ya. 10.000. 10. 10. Apa jogo pikir mantap bulatnya gue capek cacar rusak kabeh. 10. Tunggu nang. Nyo. Iya. Iya. Kok mana? 5.000 rayaan. Sepedanya tidak esan. Dina gue raganya nggak biasa nih. Terus orang gue lucu-lucu sepi 10. Nyantuk. 30. Sampai 20 malas 5.000. 5.000. Dikira gue lucu-lucu sepi. Ora semangat. Mangan meneh. Kowe ngomong gitu to, Pak? Ayo, malah guyang dhewe. Rasane. Dene ayo. Terus 10.000 ya. 5.003. Angel terus. 15.000. Ane po 15. Ya 10 baru. 10 men. Oh, era sudah tak larang ya, Mas ngerti ya. Atau belajar yang ini. Ane po 10 mana? Tunggu nang. 10 mana? Ya, 10 mana? Ya, 10. Ya wis, ganti bulan 100. Sing cilik-cilik ya, Dek. Kamar tidur ya. Anggo lampu sing ngene iki ya. Iki 5 batan, 2 potong 35. Ya 30 selawe 20 15 deh. 10 loro. Bayar. Papat tadi ya. 24 biji. 24. Hari 5 deh Mbak Selawe isan hari 5. Papat. 520. Boten. Papat lah. Ya gitu kan nyoba. Itu dosa itu. Lah iya. Terus baru. Sama mana? 210.000. Sama lagi? Enggak ada? Anggo kene sih. Sing sandure iki, kelire iki. Iki jembatan, kuning kelire. Biar saja si kuning mengambang. Model terbaru. Ya, ada angin-anginnya, ora gampang gedos. Mereka itu mriki million. Artinya iki apik. Sudah. Potong swita, saged 40. 30 tuku nang Nang Selawe. Ya 20.000. Loro. 20. Demang to. 20. Mosok mok. Ah, ya jan 10 sing iki mau. 20. Terus gini, 18 malah 1.000. Ya.
Kali angel jenengan. Lagi pada pinter e. Ya udah loro kabeh 15 bayaran. Loro. Ngacung. Mas. Ngati. Penyat tuku ora jane iki. Ora piye? 10.000. Iki. Mas. Betul-betul sampean kula kendel ngacung hutan lho kene urung lunga kok. Kan 10. Ya Mas ya. 10 kene ngacung. Ngacung aku tele-tele no. Aku lunga lho iki. 30. Ruyok no. Lho kacak loro. Ya lupa lah to. Oke. Ora mikir kok. Iki sing iki, Mbak. Rego swidak ewu gelem lah. Nah, rego swidak gelem lah. Ayo. Iya. Oh, swidak. Ya orang potong swidak gelem lah. Itu loro swidak ewu. Wis loro swidak blondrak mulih nangis tenan. Ya loro swidak arep. Swidak 55, 50, 40 bayaran. 40, 35, terakhir 30.000. 2 biji. 30. Mau ya? Ordo. Mangan dani. Telung. Aja ndarong pulo mangan dani. 40, 35, 30. Wah, dah ngerti kene cah-cah. Ya dah sangat ligar selawe telur. Selawe. Mang. Ada liburan yang seneng itu pula. Ya, rasanya jangan langsung ya. Orang boleh wis. Ngerti ya. Bae ngandani soalnya baru. Mau ngomong 20, bae ngerti dadi ya. Ya, 20 badi 10 Mas itu. Apa-apa. Ngawur. Ah, 20 mana? Pak. Oh, enggak kese. Enggak kese ini. Loro 20 mana? Wis bagian jebenge plastik tenan. Terakhir loro 20.000 sapa? Tak ada. Tuh. Ludes keras kan pisau, tanpa pisau. Pisau 2. Berapa itu? Model terbaru. Ya. Aku dodol ngopo ini. Apik ya ngomong apik, elek ya ngomong apik. Apik. Kowe nyanang bojone kancaku jarak 1 meter, kowe ngerti geblak lho, Mas. Wong putih. Nek wong ora ngambah lemah. Sing marang geblak ya kuwi metune jam 12 bengi. Koyo sinong kok. Ya. Nek kurang adzan subuh. Allah. Wong dhek demet tak soalé. Panas terus suaranya ada. Kan putih ngono. Ya lihat-lihat. Jangan anu mantel dah. Mantel. Aku adol mantel Mas. Ambil lah adol mantel disisakne bablas wonge. Jajake bocor 12. Orang. Jorok 150.000. Wes. Ora tuane iki kok. Ora niki modar ngamper wae. Ra mikir. Polake wong tuwa kaya kandhane. Rono sarane? Piye kabare, Bro? Penak jamanku to. Kuwi dit sapa dit sapa? Oh, telak. Kok joline piye? Dit kae lho. Sebarno wae dite. Ben gorayan sak mene ku bae. Iso. Pengandelke. Apik berlahir. Batinmu jarang blok. Batinane wong ya. Calone barang kuwi dah. Kepetune opo? Ora ngerti. Metune apa, Mas? Plompong. Hah? Metu mlebune. Plompong. Mlebune kok. Metune plompong. Karena sarane. Lu metune plompong sih. Ya. Dituku tekan. Dituku tekan nembus. Tak teka ya. Lurus. Bengkong namun loh. Hah? Bet mata bet kuwi. Ya ambro sengeni aku. Ya coba. Ya biro. Kowe bareng ngene ya, Dik. Ya ora ngopo ra iki. Arep pitik ya. Arep pitik ya.
Kok ora masak. Kowe padha sing ngajari kowe. Sopo? Wah, iso ngajari pite. Ayo nyambut gawe. Ayo ora cocok nang wong pite. Pite ini gak cocok. Petak. Gak cocok ngono dae. Nah, 75 mah. Segi suarane lucu-lucune blas. Patine kok krean dulu. Kok kan ya bar kowe ora tuku. Apa mulai apa berlaire nganu. Ya tak telu jajan-jajan kuwi. Kalian beri udet kae. Mene watuk dicopot ujute. Racon mencelat ujute. Betul. Mencelat. Besar gue baca mencelat. Ditombol. Sudah. Sakit arma. 45. Kene rene tukang kok tawari ngono. Aku ora nawani kowe. Aku ora mau kowe. Baru lihat. Ditombol. Udah opo aja dhewe dhewe. Aku ora mau kowe. Ah tekan kono aku tetan. Balik ke sana aku renceng. Mau melayu nanya renceng. Sawa. Mang renceng. Boleh pakan pasarane piro dia, Mas? Pasarane piro? Koyo makelar. Ora yang kucingan pasarane piro teh. Oh, ditekoki terus. Kok nyang baling. Sapa? Ora iso. Karo seneng rawani udu ya. Haji kok pelit. Haji apa? Ayo. Ayo cepet. Ayo. Haji peliti jenenge haji ngon film kae. Haji film India. Ini Pak, 30. Kuwi lho. 30. Murah. 30.000, Mas. Gaji ajaib, Mas. Lho, 30.000. Model terbaru, Mas. Tenang. Kuwi bojomu kok. Hah? Bojo. Lah kan ngecapel iki gambar gawe. Ngambung bojo. Bener pancen bojomu tenanan ambungen 5.000. Ambungen. Ngambung bae 5.000. Ayo. Oh, ngambung 5.000. Nambah ono. Kamu lho. Ngambung bojone dhewe 5.000 pasarane. Kau. Rambola sing ngabung aku ya. Terera. Ya nganyel ki. Rambola piye? Mane dhewe 5.000 pasarane. Ayo. 30 gelem lah. Asike sorane lucu-lucune blas kok. Mengpolos ae wong pancet ae monoton ya Mas iso. Nah. 30. Apa? Mas kira kita enggak apa-apa mati itu. Wis lampu ya lampu. Lampu gede apa cilik? Lah gede regane 100 sarmo. Oh lah. Wis 5 gelem ora? Iki bojomu tenan apa tuh? Heeh. Jawa. Acan jampung 5.000 nya jampung bojomu. Ya nya sakitnya lek ngabang aku ya. Yes, ada. 75. Tidak saya ke petang 40. 35. Ya 30 Pak. 30. Kan niat tuku aja nih. Oh, jelas-jelas dah. Oh, padahal ada munyek kok. 35. Heh? Ape munyek eno. Ape munyek. Dadi kaya apa sih? Mau yang ini sampai munyek iki. Iki apa? Rami. Pasti. Ora bisa jawab. Masa gue pengen gue geretan yang ini ya geret apa? Padahal ini iso. Mau tipis ya, masih tipis. Tapi 30 terakhir Selawe bayar. Selawe. Pengen dari 20 sama. Liliane yo. Diramu. Ora iso. 30 Selawe mah. Gak nek 15. Ngomong rokok wae nek 15. Ngomong dhewe ora apa-apa. Aku tak tuh bilang ngomong dhewe. Guyu dhewe. Mereka anyar nek iki. Mereka milian. Udah saiki. Artine iki apik. 45. Ya. 45 telur. 40 arma. 35 banyak. Ya 30. Ya Selawe. Ya 30. Masa 30. Waduh. Mas ngene bae. Bismillah tuku. Tak tekati 30. 30.
Saya tahu metu-metu ya apa? Karepmu. Betah ya larang, betah ya terserah. 30. Wong amen. Selawe. 20. Wong amen. Di sini gini, sama lah, malas mas, malas, belum, nggak bisa, malas, malas, 10 tempat tetap, malas, mau 10, suka tunggalan, 10 kali, ya lah 15, ayo PHP berlahir, 10, berlahir dalam Wes sudah bisa ngalah iki. Kok iki ngalahke barang. Pira? Pira. Pira. Ah, ra iso.